para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu kinabekten. Semoga kita sami tansah unjuk syukur dumateng Gusti ngarsa Gusti Kang Maha Welas Saha Wasih. Ing dalu punika kita sami tansah saged kempal manunggal gandeng raos kanthi kebak wilujeng kalis ing sandi kala. Dumateng sagunging para rawuh ingkang minulya, panjenengan sami kasuwun wismanipun Bapak Joko dalam sang ibu nanti saperlu paling ide pangestu anggenipun panjenenganipun kagungan hajat inggih menika ngislemaken ingkang putra ingkang asma Aldi Koirul Azam. Ing pangajat mugi putra ingkang dipun kitanaken minjang akhiripun diwasa saged netepi udanganipun para bini sepuh. Mugi dados putra ingkang saleh bekti dumateng Rama lan ibune, taat dumateng agami migunani tutraping bangsa lan negari. Dumateng para ari lenggah ingkang minulya, Bapak Joko dalah sakipunane ngaturaken guning panuwun ingkang tanpa pindhan atas rawuh panjenengan sedaya. Mugi atas rawuh panjenengan sami kanthi ikhlasing penggalih tansah pikantuk piwales ingkang mawantu kathah ibu. Bapak Ibu ingkang minulya, rawuh handika sami dalu punika ugi kalipur campur sari agung manggala ingkang ijil saking papan Suramenggalan ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapa Ponirin. Ing pangajat dalu punika mugi saged mahanani miyak anggenipun rawuh panjenengan nderek manghayu bagya panjenenganipun Bapak Joko dalasan Ibu Nani. Dumateng sagunging para rawuh ingkang mulya, semoga dipun iwiti kita sami asasanti jaya jaya wijayanti kula dalah panjenengan sami tansah dening Gusti makaring budaya amesti luhuring nusa lan bangsa. Inggih ngaturaken wilujeng dalu para pepundhen para rawuh sagunging sedaya ingkang sami lenggah sedherekipun ngaturaken wilujeng dalu wilujeng papanggihan kalian campur sari agung manggala ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Ponirin. Putanipun dumateng Bapak Suwarji, Bapak Sutikno, ugi Bapak Miskam. Sumangga pinarenggah kanthi mardikaning penggalih. Mangke sesarengan kali campur sari agung mala sedaya menika ingkang rawuh menika nderek tetembangan kanggo merupakani tembangan pagelaran ing dalu punika dideke wae nggih sedaya menika para ibu-ibu wara anggana. Ya Mas dikekne praon wonten